Lah tak apa mung kira ra bleh kene kok Arab. Lah gua pondasi. Hah? Gua pondasi. Sopo? Sing mung ndase kiri iki sopo? Ndase sopo? Ndase kiri petanyo. Ora dijisi wae. Ngomong ngono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, iki. Ah. Piye-piye enak berita apa umpane kok kayak sajake kok serius. Dagelan tuwek aja mengsa tampil. Niki to wis pasien gak sik dhek. Ya jare golek sing mangan le. Nek negonku enek sinden tuwek. Aku nek cerita kudu guyu. Nyapa kuwi? Negonku enek sinden tuwek, wis pensiun wis ra nyinden. Metu kok jeding madul anake. Apik ah madul piye? Lek ibu ipo kena setruk kok kok ora iso mlaku. Bapak anake jawab. Jawab ya opo? Ora iso mlaku ya ora perkara setruk kuwi cawatmu ro mbok unjukne. Dadi cek mau mawer ning kene. Ya opo iso mlaku. Ya ya iya. Kuwi ta bocah. Eh, mata. Cek aku dhisik. Mulane dadi dadi seniman Masiono Masio tuwek ilingo alammu. 40 tahun kas ya ngono awakmu. Anggur ngomong mesti ngentut. Tapi aku ora iso mati ya. Ora iso mati. Mati piku seumur hidup kok. Wes sik, meneh aku gak iso mati terus ngubur awakmu sapa? Oh ya ngono. Karene bature kabeh. Sik sik matri karo Pak. Iya. Iya. Momoh nek Pak gendut. Eh kok Pak. Kasar yo. Wah. Hei. Gendut terus mati. Gajahnya kok kok Pak Yayat. Pak Yayat. Nek gendut iki nek Tribono sing wis mati. Ora. Yo Pak Tribono anu to. Mantan urah to. Halo. Saiki lu druk. Mantan obrol. Pak Tribono mantan urah. Heeh. Mantan urah. Kanjeng Anom. Lah kok ora tau nanggap aku. Sopo? Kagak druk kok apa? Lah wis pasien kok nanggap. Wis wis pensiun ora ngapa-ngapane. Ya nek karo nek proyek anyar. Pak Wilang, saya bilang. Betul. Betul, ada nom-noman mesti rezeki. Tak nonggi ke dunia kayak rezeki wong tua. Ya, ya. Mas ini. Mas ini. Tapi tak tumpahin. Oblah. Bulak-balik kok ditumpah. Iya, cek iki. Iki serius tentang ini. Iya, proyek anyar. Suwe nak rambok ran apa job belas rata tanggapan. Wis ketok, rupane koyo kotak infak wis ketok. Suwe ra entuk job. Aku entuk proyek. Ki bolak-balik kan tanggapan proyek apa? Aku wingi bar menghadap insinyur Bapak Haji Joko Widodo. Wow. Waduh. Bapak Presiden. Presiden. Lah iki di lokasi ngadep molekan. Pajak sapa? Awakmu. Aku. Amin. Amin. Nanti pas urip dhewe ora mengkring. Urip dhewe ora mengkring. Ki entuk proyek. Proyek nopo? Job gedhen-gedhenan. Ya, iki kancane jek. Yo awak dhewe ngene didak, mesakne pensiun nubek iki mesti yo. Ki job gedhen-gedhenan ki wis entuk investasi ki kok. Kok Brunei. Nenan opo Brunei ki job selawat. Hah? Selawatan. Hadroh. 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 Enak terima hadroh. Lho, ngawak lo dalang. Kok ya dijob selawatan, hadroh kok ya gelem lo iso murah. Lho, saya ini di sing enak lho. Ya masa dalang maya aku lo didrop, hadroh kena ditampani ya. Tak tampani. Kok ngobong botolnya tak tampani ya. Padahal karena kentrung barang dinangi. Saya ini hadroh. Hadroh. Iki gelem nampak ora. Ya karena ya apa? Aku di DP saya ketuto. Wes di DP 50 juta. Eh, awak dhewe kudu DP sik ya. Ya kok tak DP 150 wes. Lah tekor lah. Nah, tenan ta? Iya. Tapi ya latihan. Latihan. Yo yo no, gak latihan ora pas tampil nang kono nak memalukan. Dene sing dene gane alate. Dene tak gane alate ya? Heeh. Alat sementara ora apa-apa. Rasa sing rasa sing tenanan sing alat sementara ae. Yo yo. Alatnya bukan itu ya. Sandang pangan. Sandang pangan. Aku baru pengen gue rezeki. Yo yo. Cak akon nih, cak akon yang dulu loh, cak kreatif, cak kreatif, pasti wong tua. Terbesar nih lek. Wong ini kreatif lah kayak aku. Yo. Latihan ini bukti se. Latihan sementara loh. Sementara tapi ada dua drum rusak oleh tanganmu. Yo. Tapi anaknya duit tuh, kan cuma nol tuh. Enak. Oke sementara. Sementara. Ya. Kok
sapa? Ajar ya. Mm-hmm. Aku sing selamat. Heeh. Sampean sing gedro. Sing nabui. Heeh. Sing nabui bana ya. Salatullah. Salamullah. Ala Toha Rasulillah. Salatullah. Salamullah. Ala Yasin Kabibillah. Drong. Ngono carane ya. Drong. Tapi ini udah latihan sih.